Makin berkarya. Lo penjajan lo ada mae saya. Dalem, Mak. Walah, mae saya. Sarapan, Mak. Niku lo. Sing cantik nah. Jangan blonceng. Blonceng kula kluwek. Ayo. Wah. Ora level. Mak. Mak, guys. Sik, engko kono sik. Ndang nek minta jajan Salim sik Pak. Blonceng, Pak. Kalo anu campuri keluwek, Mak, Pak. Mboten doyan. Dalam campuran iki Mak jaran. Lah dikok ngisor inten ki piye ya Allah. Ngono dek malahan dek. Lagi, Mak. Aduh. Ndang tumbas jajan, heeh. Es, Ndang, tumbas jajan es. Bahi pengen jajan apa? Golek cara apa, Dok? Duduan, Dok. Ndang tumbas es. Oke, tumbas arang pedak suruh kalau suka. Ngono. Padang saiki nek jembar. Jembar. Nggih, jembar dalane, Mbak. Padang dalane jembar kubure untuk almarhum ya. Sudah tilar dunya. Wis. Nggih, Mak. Sejak jenengan jak nika lho. Saiki asli. Aduh. Asli lho. Kok piye kuwi? Wong emok kuintil tok ngene iki ngalor ngidul kene. Coba jak mae ning gone. Nika lho, Mak, teng Jogja, Mak. Nika langsung jias intan duduk ah. Mak, minten anger mboten padang. Anger mboten padang. Mboten Mak anu, nggih, mboten usah santen napa ngoten, Mbah. Mbah iki. Intan duduk, Dok. Intan duduk sing apik. Iya. Wis, mae ben ngobrol-ngobrol dulu karo Mbah Yi nggih pemirsa. Wis digo sarapan. Assalamualaikum. Walah, Mae. Assalamualaikum, Mae. Ya Allah. Mandi. Mau mandi? Ya wis. Iki apa jenenge kerupuke kok kena di rumahmu? Ya. Lah iki jagus. Heeh. Panas kan? Panas. Kamu gini kan? Nah lo. Saya mbok soto ngopo tadi? Iki, Bu. Ingat ya. Iki, Bu. Sing gede Mbak Ina ganti gede kok. Enggak. Kamu enggak cukup. Iki lo, Bu, ingat iki, Bu. Oh iya. Muka-muka sih cukup deh. Saya rekotel. Mbak Indah apa matu suwe we kuwi. Pindah pancing iki lho. Ki nek jangan leperon ki jangan iwak. Iki opo iki? Ndak sedeng Bu Mbak Indah. Nggo kuwi. Makane ibuke kudune nggo panci sing endi ngono lho, Dok. Wes iku kok nek tak jor glentang jor gak cukup ngono lho. Sik coba iki. Kan tak seteng kono ya Bu e ya. Gak usah. Iki lo kayane cukup Intan. Iki lo. Iki Bu pemirsa apa sih? Iya wes. Iki. Halo. Hey. Ih panas kan? Hah? Panas. Lu masak apa Bu? Dalam sayur ireng, Mak, Pak. Nganu. Apa nak gedhe?
Alah, nggih, keluwek ngoten niku. Nggih, monggo-monggo, Pak. Wes ta patene sik ta? Langsung ju. Wis tak pindah niki. Ketok, Mak. Eh, wes tak pindah iki pemirsa. Lho, mumpung dipindah. Asal rezeki bae. Lendri, ketok lendri. Inu, Bu. Lendri, Bu. Meniki. Tapi Bu, gini, met-met napa mawon ketok e. Aku jenenge lendri niku, Bu. Aku jenenge kon kono nanas dhewe mak, engko nanas. Nggih, terang nggih nek kok ngoten niku nanas. Aku tuku nanas, Bu. Nanas kemiri lho, Mbak. Lah niki lho Mbah Ji sing lendri, Mbah Ji. Iki gethok dijeprok-blok-blok ngono. Eh, kok tak nyek pripun nggih, Bu? Tak pengen melok gethok nggih. Heeh, iya. Lho, kelas ya nang ya terus. Niku gethi, gethi gethok. Gethok. Iki tak nyek pripun Mbak Ida. Nyala lho, gethok-blok tan. Tenok, tan. Bismillahirrahmanirrahim. Ana, Dok. Gethok, Repa. Gethok, Dok. Mak Pak monggo gethok, Mak. Nggih. Gethok apa? Gethok apa? Sari. Gedok salindri. Gedok lindri kok gedok salindri. Gedok salindri. Nek enek ndok gedok salindri, ge gedok lindri. Gedok salindri kayak enek. Niki kayak salindri enek. Tangane sing bagus ah. Sing bagus ini. Iki nek tuku lindri. Tuku apa, Dok? Mangkene pasar duduk kono lho, Mbak Ibu. Eh. Delok duduk jongok iso ora? Ngene. Duduk jongok. Nah, ya. Wis dah direpi yo gedoke. Enak aku duduk ya. Duduk salindri enak. Gethok lindri. Ayo Mak makan gethok salindri, Mak. Mau makan. Lah wong ngitan kok. Ayo Mak. Baru disemeni Mbak Yune. Ngono. Mun enak apa Bu geger. Pekarane Bu, yang salini pancine lah kan tesik panas to Mak, pasta plastik. Tak kuwi ndak oleh panas e. Wong panci kok sing Mbak Yune ngono. Nek gak ngono gak intan lho. Monggo makan. Iki mak. Bismillahirrahmanirrahim. Niki salindri salindri. Niku niken salindri masing. Viral sing walah ayo meramajat yo Mak. Kesek bocah ndang nggih nang karo-karoan Mak ngono duwe kon duwe apa ya Mak ya nggih lho kok pancen men resepine Mbah Ji sing njen sing apa ae tapi sakit sakit njen sakit ngerak dalangan sakit nggih wong nek pancen pon rezekine ya Mak ya gak nek diri ya Mak ya pon rezekine gua disuwun nang karo-karoan ya Mak pola nang karo nek diri rezekine ya urung Mak dereng-dereng iki nah, kesak dikisi oblong gitu ya, Reng. Rezeki dia, sekisah ngatur. Enggak, Mak. Paling biasanya polah titik, Mak. Ya, sepuluh dikong, Mak. Pokoknya, sak polah aja, Mas. Rezeki mula ae disewa niku jane niku nek nyebar rezeki niku sedoyo niku sami Mak. Kantun awake dhewe niku lho Mak nggih. Dereng urung wancine ngono Mak nek wis wancine pira wene ngono ku lho Mak ngono. Nggih. Ayo. Napa niku sing kepanjenengane? Mboten pun. Iki sing ora salindri putih ya. Separonan ben jenenge. Mak e tangi sitok. Mbok salindri. Monggo Mak, sehar Mak, Pak. Nggih, nggih. Jangan pun sarapan Mak, oh Mak sayur ireng Mak. Yeah. Sayur ireng Mak. Anu perempuan Mak. Teh yang lo nek lo jangan ya, jangan ketik ya tuh. Jangan ketik. Emang aku mau apa Mak? Nih makan ketuk salin dulu dulu. Iki uga salindri sing iki ya. Mriki ya. Mboten marang. Iki nganu iki. Den bagus iki. Heeh. Ora gethuk niki salindri iki gethuk den bagus abar. Ngewapi jos ya. Den bagus abar. Utih menul-menul. Den kok dalangi nom-nom saiki mung atoh-atoh. Mama jos berkarisma den bagus abar. Bagus abar. Terus sapa setok neh kuwi sing terus di tukaran ambekan. Nah, terus sing sapa alam nggih Mbah Yiketok. Walah ku dalam jios aku seneng nek pas live apa kowe nek siaran langsung mesti tak delok sampai
bengi sampai ngantuk-ngantuk. Ini ku dalemnya ini gak salah mbah ini. Oh ini Kediri menawi. Menawi ya. Salah ya maaf ya. Kiri. Menawi bayi. Kediri gak ya Kediri ya bener ya. Menawi ya menawi. Saya medion ini ku buatan mbak Nikene bu. Ini kan mbak Niken Salindri ku. Menawi ini. Ini usah nge 16 tahun nih dan nge SMP nangis. Kaya ngono viral ya masa Allah. Oh jahe ini ku loh. Ketinggalan pun. Langsung lanjut ngeterkin janji neng pasar ya. Terus. Buang sampah pada. Sampah sampah. Iya, oke, tempat sampah ndang beda. Mak, neng geri dalem masa apa Mak, Mang Mak? Kulo. Nggih. Anu meniki kulo. Terong. Iya, Teni. Yo yo wis pancine digowo pemirsa apa, Dok? Kenapa? Kali pati. Ya Allah. Tanda kombo tali ngono piye? Yo jelek to, Nduk. Kok tak udarane, Nduk? Dene kan iseng to, Nduk. Yo iseng terus ditali-tali-tali. Wes ono kelamikan. Oh, alah, Nduk. Monggo. Wes pemirsa ketemu karo grup Sriwikutel ki Arab. Matur bahi ning pasar. Iki dolanane dek rapai, Nduk. Sing dek ini pas karo ibu kalau ning gone anu. Yes, Pak Indah pengen gawe konten karo grup Sriwikutel pemirsa. Bon. Ben sarapan sik mau nganggo jangan liar. Pamitan sik, Dok Tan, karo gone mahe, Dok. Pamitan dulu. Intan. Tekan pasar pemirsa. Yang berpasar. Ini kan amit-amit. Yang sewu lewat kene tahan. Amit. Apa, Dok? Apa kuwi? Warnane. Heh? Sepak. Eh. Kalau sing gedhe, Dok. Cari anu pemirsa, apa kaos kaki? Kaos kaki sing jempole niku lho, bayi. Sing kena tinggi sendalan niku lho. Sing jempol kali driji pisah ngoten niku lho kaos kaki e. Nggih. Nggih, bayi. Kaos kaki e nggih ngeten iki, ngeten jempolane ngeten iki. Putih kali coklat. Nggih, betul. Tuh. Ampun. Oleh-oleh kerupuk bayi. Kerupuk rindu. Kulo seneng niki lho. Niki lho bayi. Kerupuk abang ijo. Sek ngantri apa pemirsa iki nek ngarani dawet. Wah, antri pemirsa. Harus set kon. Antri. Masih kepethuk nek. Petukan masin neh. Dia mah wis tak kei. Amen neh. Wis tak gulene neh. Tak gulene neh, ben tak kei neh. Wis siji. Ketemu Bang Kindo ya, kadang tak kei nggih. 49. Mbak saya iki mampir ning kene. Gorengan. Dalam nggih dangu mboten teng peken, Bu Intan.
Intan di rumah. Masakan di saja. Belanjane teng cedak-cedakan. Niki lho buat OTT Intan. Bedang goreng. Oh, Intan yang bedang goreng. Terus sampe beli beci. Becine pirang? OTT. Becine berapa? Becine baik. Tapi pirang enake? Loro. Sampah gune ya. Nggih. Nggih repak. Nyane tom dhewe Bu iki, Bu. Intan pengen goreng. Ya. Ini baju untuk Salwa nek Bang sembuk tuali sampai wenceng. Mbah Yi kerupuke, Mbah Yi. Pembagian harta. Pembagian tugas. Pembagian tugas. Enak gorengan pemirsa. Ngombe dawet gorengan. Iki dawet ya pemirsa. Dawet seger. Dawet Jeporo, Mbah Yi. Nggih tulisannya Pak dawet Jeporo ya, Mbah Yi nggih. Oh, nggih nggih. Niki kalih keluarga nganu Dek Dewi, keluarga Cemara pemirsa. Nggih tak terne iki pemirsa. Keluargane Pak Utoyo, keluargane Dek Dewi nggih. Tan, tolong Tan. Iki nggo Tante Dewi. Aku enggak. Iya le, iki intene. Iki Ibu. Iki si Repa. Nah. Iki sing Tante Dewi ya, minta tolong. Tante Dewi iki. Iya. Ini punya Epopong di sini. Loh, gorengane, Dok. Gorengane sami nek kae. Dok, aku gedang goreng, Dok. Aku pengen gedang goreng. Gedang goreng. Lah iki gedang goreng. Iya. Wis kok ning panti. Allahu Akbar. Wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun, Dok Tan. Tan, sampun. Alhamdulillah. Untuk rezeki pemirsa iki bubur sumsum konggone Maksum ya. Terus iki untuk bubur tironan abang. Loh. Ya kok dimakem nggih pemirsa, terima kasih nggih. Muga-muga dilantarke rezekine. Urung dumbai pemirsa gur dikoman tok terus langsung grecep nyuwanda iku mban nggih pemirsa. Terus bariki anu rencanane apa langsung ngombe es. Ngombe es apa mak? Es dawet Jeporo. Iya, Dok. Tulisannya emang Jeporo iki. Jeparang. Tak ewangi apa ora? Ya wis tak ewangi ayo. Oke. Okay. Ngono iki tersenyum sih, Pak. Heeh. Urung ora aku. Ngono iki tersenyum. Heeh. Iya, Dok. Bar panas-panas bar anu dikumban terus buka aku es. Aku sendok kak. Yang gue kayak. Sedotan aja. Oke, sih ya. Iya. Kutah dok. Alah, gak apa-apa wes sih dia. Minum. Pas dong. Ketok nong ini lo. Ini lo. Pegang. Wow. Aku pengen jupuk tape nggak, tapi nganggu sendok. Iya nya, pakai sendok Salah nalon ya. Pakai sendok. Hati-hati. Awas hati-hati. Kena. Pul. Kena dasar ya, boy. Mbak Simba. Boy. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima resep tanah bagi anak anak benar anak tapi ini enak yo. Lah kapan-kapan gak tape biye sokok beras ketan ini gue dulu caranya biye ini aku beras ketan ya Intan mah ngomong apa tak jauh omongan aku denger bu aku denger
telingane kabeh pira mau jare? Kabeh. Bu aku dengeri Bu Masan aku ndak duwe kuping. Duwe kuping loro lho, iki sih kanan kiri. Ibu kan ngomong tan, nek lebono kumban ning pengering aja akeh-akeh. Ndak. Entar bisa ngomong Ibu mang-meng ora jawab tan. Ngopo? Dalem tan. Dalem. Nah. Terus aku ki ndek kuping, Bu. Yo ngerti ndek kuping sing ngarane ora duwe sapa. Kupingku kan dua yo. Mosok sita. Kayak iso mikir nemane. Karek emtan. Nah yo. Seneng apa? Insya Allah kok gak no. Ibu zaman kaya dok pernah mam tape dibungkusnya aku godong jambu tenan. Wih, cilik-cilik ngono. Nek godhong plosos biasa ya ning kene nek buntel kanggo godhong gedang biasa. Godhong jambu iki lho, coba dadi aromane iki swedhep dong jambu ngono biasa. Enak ya? Pintarnya jerawatan pemirsa lo ya. Hehehe. Aku sih cuma seneng ini. Mari kan vaksin tangannya kotor. Guys ya, seger yo. Seger mang es. Boleh buat cecer. Nah pemirsa, demikian pemirsa konten Mbah Yi Family hari ini. Dongo-dongo yang terbaik untuk njenengan semuanya ke jalan-jalan Mbak Intan iki. Ning daerah Sorogo iki ning gone kantor perhutani ya Tan ya. Yang sakit semoga yang diparingi kesembuhan, terus pejuang garis dua semoga segera segera diberikan momongan sing saleh-salehah ya Tan ya. Iya, Bang. Aja mbok kukuri terus, mau nek coplok apa napa? Gatel eh. Hey, Intan, iki nganu dong apa cara mono kakan mangan blok iki lho. Kayak iritasi apa piye? Plentung pemirsa. Wes. Gempon pemirsa ini tak jalan-jalan dulu nggih. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Ini perumahan perhutani ya Tan yo. Tapi ketoknya dinggoni apa enggak ya pemirsa yo? Ya. Kanan kirine tanduri godhong telo. Kayak jagung ya Tan yo. Kayak diobong-obong ben resik. Iki lho Tan. Walah enek kebul apa jenenge? Wit-witan lho Tan, apik ya Tan yo. Intan ning kono Tan, tanggo tamel Tan, apik Tan. Madu rene Tan. Walah apik ya Tan. Wit-witan ngene iki lho Tan. Walah. Intan pernah rene sore-sore iki ceritane jalan-jalan ya Tan yo. Iki omae, apa iki? Nah, tinggoni to iki. Ketoke enek Tan, enek kesete yo Tan. Enek kesete berarti yo ada tinggoni. Ini kan no, perumahan perhutani. Lho, iki lho enek ngene iki. Wah, apik Tan. Ya wetan apike Tan. Sik Tan tak nganune cilik Tan. Weh. Walah keren. Wis ayo rono neh. Mantuk. Engko diupload nek wis tekan omah. Cek jalan-jalan pemirsa. Intan. Telone nek di apa ya di jebol telone ketoke gedhi-gedhi telo manis. Tuh. Enek kebune jati barang. Wit jati gedhi-gedhi. Ndek jaman biyen ki enek rel. Tapi saiki rile wis ora diliwati sepur entan goleki. Lah sepure ndi, Bu? Sepure ya. Nang tempate lho ki. Bekas sepurah dikai, gue liwatan kita nih kosek, tau sabar. Ya pun pemirsa,
kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemandangannya wapi ya pemirsa. Wet jati. Wet apa ya? Meh ini mungkin meh.